지원질러완자 저저저저러 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sugeng dalu, salam budaya. Para rawuh ingkang satuhu kinurmatan, sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken manjataken raos puji dalah syukur dumateng ngarsanipun panjenengan Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten kanikmatan, kasehatan, kasarasan sahingga ing dalu menika kita saged makempal wonten ing papan menika kanthi wilujeng nir ing sambikala. Kula haminangkani wakil atur saking sedaya kru Kobra Siswa Mitra Muda ingkang mijil saking Dusun Jagang Lor. Salam Magelang, ngaturaken sugeng rawuh saha salam kawilujengan dumateng panjenengan sedaya. Wonten ing wekdal menika kula badhe maosaken runtutaning adicara pamentasan kesenian Kobra Siswa Mitra Muda. Inggih menika Bapak sepisan minangka Bapak pambuka, inggih menika Bapak Alif. Bapak kaping kalih dipun lajengaken kanthi Bapak Ombyo. Bapak kaping 3 inggih menika Bapak Srikandi saking Mitra Muda. Bapak kaping sekawan inggih menika Bapak Setra. Lajeng Bapak ingkang pungkasan utawi Bapak kaping gangsal dipun pungkasi kanthi Bapak Rodat Ageng. Sumangga adicara ing dalu menika kita wiwiti kanthi maos Bismillahirrahmanirrahim. Sugeng amirsani ngantos paripurna.
Manis semu lewat tembak kangen iki wujud katresnaku. Bali, Neda,